Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Atur pambuka wilujeng. Sesarengan Yu Arista. Ingkang wijel
saking Duku Gandul, Desa Glempang, Kecamatan Mandiraja, Kabupaten Banjarnegara. Ingkang dipundhasto dherewipun Bang Meung. Agaturaken ing panuwun katur kagem pangemban pangembating raja. Halo niki pun Bapak Lurah, Bapak Kepala Desa Glempang. Sakjane patipun minangka pranata ing negari Lohoring Budi pandam panduming kawula dasih. Ugi katur gempor sepaji sepengkang nabete sekala pundi. Sekatur kagem from Kompincan Kecamatan. Dewekipun Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Dan Rambel sak jajaran staf kula mati. Lalu ki katur ingkang bagya mulya. Haluwipun Bapak Suparyo sok Ibu Yulianti. Ingkang kula mlaken. Lalu ki katur kagem para alim, para ulama, para kedalam, para santri. Rinten dalu pantarane ingkang sumandhing kitab suci. Wahyuning Ilahi minangka panuntune kiblat manunggaling Gusti Kang Maha Suci. Ugi katur kagem saking para tamu kakung sono putri ingkang dahat kinurmatan. Lan boten supe katur kagem kadang taruna muda dikang wijil saking Duku Gandul Desa Glempang kang kula tresnani. Ngaturaken geng panuwun sesarengan Nyu Arista. Ugi makarya sesarengan Kembar Audio. Lalu ki kasengkuyung DVS Pro Video Shooting. Mugi-mugi parga sampeyan dadosaken palipur, dadosaken syukuring penggali, dadosaken berkah lan mugi-mugi purwa ngantos sing usana. Mboten wonten pambeng satunggal punapa kanthi winantu saking karahyaning sambekala. Lan ugi sesarengan Nyu Arista. Kasengkuyung wonten Widyawati. Yang sampun boten asing. Ya peninje Mbak Yu Siti. Monggo katuran jumeneng Mbak Yu Siti. Kangge nyakepi parga saprika kageman libur saking para tamu wonten ing tlatah Duku Gandul. Wonten dalipun Bapak Suparyo sok Ibu Yulianti. Keprike tro anu Reng? Ki kayong selenso temenan lho. Oh, di sini ya Reng. Nah. Aku kan dhuwur Reng ora seimbang karo gareng lah. Oh, berarti ora pas ya. Iki sendalku mancelep. Iki sendalku mancelep Reng. Non. Sendalku mancelep. Iya. Nah. Mbak Yu Siti. Dalem sehat. Alhamdulillah pinaringan sehat. Kayane sebulan punjul ora ketemu karo peang lho. Alhamdulillah sampean ya jan pancen laris luar biasa. Ora laris mandan payu, sing laris kuwe pean. Alhamdulillah. Ngawan bengi, rezeki kuwe pancen ora kena. Paribasan kene rezeki diburu ya mlayu, dinteni ki ngenteni. Nek wis dadi rezekine kowe ora bakalan mlayu, ora bakalan ngenteni. Tetep dadi rezekine. Nggih, donga dinonga mawon nggih Kang Gareng. Nomor 1 donga dinonga. Sami slamet. Alhamdulillah. Rezekine nggih
mugi-mugi sarang-sarang banyu mili. Banyu mili. Nggih. Gareng ngerti aku saka ngendi ki asline Reng? Nun, Gareng ngerti aku asline saka ngendi? Jel sekang ngendi? Ki aku asline Ya. sekang Solo, Oh, Solo. Solo Wetan. Ujar gua sekang Banjarnegara, jebulane sekang Solo. Tegese kowe Solo Wetan kowe kepriye yo? Ya aku mikir mengenai ke sekang Wetan aku asline sekang Solo Wetan. Oh iya, aslinya sekang Solo ning sebelah wetan. Iya. Wetan ngidul terus ngunun. Nggih. Oh, tanggane niken apa Iya, ya? tanggane niken. Nah, Kula sing niken sablondo bukan niken salindri. niken sabuk. Nggih. Nggih. Nggih, matur mbah nuwun. Nggih, kagem anglipur saking para tamu. Sesarengan Nyung Arista. Ugi wonten Mbak Ika. Nah, monggo katuran jumeneng Mbak Ika. Jajal nder digoyangi nder, dikendangi nder. Yo. Nyong mandan kepriwe iki kowe lho, Kak? Pripun iki Reng? Soale genan wesi esuk. Esuk urung tenaganan urung mama apa? Ora tegese ora singgahi kuwe dadi loadinge iki pertama iki alon. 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 Moko Oh. anggeris mandan memucak biasane carane Triana dibanterna. Banterna. Bel. Tapi ki wes esuk dadi urung tenaganan. Urung Oh, dadi urung ya. alon-alon. Sehat baik Kak. Alhamdulillah sehat iki Reng. Alhamdulillah. Nggih. Sami pinanggi wonten dalipun pun Bapak Suparyo. Nggih, Nggih, leres. sesarengan Nyung Arista. Mugi-mugi tansah ndadosaken berkah kagem Amin. warga masyarakat wonten ning Dukuh Gandul, Nggih. desanipun Glempang. Oh, bener wong nyoba mangkate sekang kana mau sekitar 8 jam setengah mengene. Oh, berarti dari mana? Ya Aslinya dari dari mana? makanya ini gandul. Ya, Berarti gandul sebelah kulon. sebelah kulon. Lah kula saking sebelah wetan. Oh, berarti pada bae sekang Solo. Nggih. Nah, pokoknya sebelah wetan ke Solo. Solo. Nggih, matur mbah nuwun. Lan ugi sapunika wonten artis. Nah, artis ya Nder? Apa artis? Lah wong ayu kae iki ya artis lah. Monggo ke wong anu esinom ya Nduk. Nah, Nduk apa Dek? Oh. Non? Nok tulin maku anggris mlebu meng Jawa Barat. Monggo Dede Triana katuran jumeneng. Jedel kepengin ngerti piye dege kaya apa. Iya. Ah ah. Jas. Ora kok demene kok nyelempet ya Nder. Ora Aku pas. senangnya sing sempit-sempit, Mas. Oh, sing kepenak ya. Iya. Pancen yo ya demene sing kaya kowe. Iya. Beda karo terowongan kanang ijo kan longgar. Iya, beda. Dede Triana. Ana. Sehat. Alhamdulillah. Kayung tambah lemu apa ya? Lemu. Napa nek jame? Ora tegese tambah lemu. Pipine ya Oh, tambah pipine lemu. nggih. Oh, alah ya tambah lemu. Margane saiki wis ora mangan ati. Oh, Mangane berarti nasi. Oh iya, mangane nasi, Mangane mame bahagia. nasi. Ya, bahagia. Iya, Kowe utama, bahagia Nggih, nggih. utama. Saya kepindo apa? Duit ya perlu. Oh, duit. Berarti yang pertama bahagia, sing kepindo duit. Duit. Sing ketelu duit maning. Nah, Papat ya duit maning. ya iya, mergane mlaku-mlaku yang nganggo duit. Ya kudu duit kan Ya ya. kudu duit perlu sehat utama. Oke, amin. Ya, alhamdulillah, sing penting senajan suwe ra ketemu sing penting sehat ya Dede Nggih, Triana. amin Om Gareng. Nggih. Kepanggih sesarengan Nyung Arista kagem anglipur saking para tamu wonten ing tlatah Dukuh Gandul, desanipun Glempang, Kecamatan Mandiraja, Banjarnegara. Mugi-mugi
ing parigasan menika dadosaken palipur, dadosaken syukuring penggali, dadosaken berkah lan purwa ngantos singgesana, boten-boten pampeng satunggal punapa kanthi winantu saking karahayaniring sami kala. Siap gerak. Siap gerak. Ki kayong prajuritku ki sing siji kayong mandan kepriwe kaya kowe. Aduh, suara ketemu tanda kelalaian. Oh iya. Aduh, urung mamam gareng. Ya sabar. Siap gerak. Ayo mandan. Siap gerak. Sang kanan gerak. Ki galak banget ke prajurit kowe. Tapi memang begitu, namanya prajurit itu harus tegas. Nah, nyong kan cara kuene nek nang TNI kan komando prajurit. Ya wong anu artis ya kotis. Ya, kotis, Komando artis. Tegak. Kok. Hormat. Kok. Mengana. Kok. Lagi nganggo bahasa Jepang, nganggo bahasa Jepang. Urung. Kilnan tungji. Aja dijaga. Ya jelas anu ngerti lah. Oh jaru katak jorang ati setengah jam. Mas anak siap gerak gantung sikil siji lah. Yangil. Masa kayak kiri. Tegap gerak. Iya jaga suwen. Mohon maaf lah. Ya Siti, Dalam. Mbak Ika, Dede Triana, Dalam. prajurit siap menghibur Nyu Arista. Yo.
Siti Lenggaro